pancen aku. Kak go. Lah milih kok yo ngene. Kaya ngono kok keluarga serasi to. Nah, Dewi iki keluarga berencana kabeh ya kena. Nah, iki jenenge ora keluarga berencana. Apa? Keluarga bencana. Ayo, ganti Mbak Apri, ayo. Rungokno ya ayah. Ijo. Iya. Lah kok padha, Pak? Putune kok masake. Yo, lanjut. Santaka tani regi Melek ya wis umum, wis umum. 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 Kuwi ketoke laire bahagiane batine ketekan kuwi. kok kowe iso ngerti Iya iso kok keplecok. nek kan bojoku gemati sesuk nek dhewe piknik aku numpak apa to Mas Tak tumpake Alphard. Alphard